Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa lagi, teman-teman. Pada malam hari ini saya sudah bersama dengan Mbah Kendil. Semoga teman-teman selalu sehat, selalu diberikan rezeki yang lancar. Amin. Kemudian selalu bersemangat menjalani hari-hari, jadi selalu lancar menjalani hari-harinya. Ya. Pada malam hari ini, teman-teman, kami akan kembali menjawab beberapa pertanyaan dari teman-teman semua. Yang pertama, Mbah, jadi ini ada tiga pertanyaan pada malam hari ini. Yang pertama adalah cara pembuatan tumbal. Jadi mantranya seperti apa, kemudian bahan-bahannya apa gitu, Mbah. Jadi ini ditanyakan lagi gimana caranya membuatkan tumbal yang benar. Terus kemudian yang kedua, Mbah, ini ada yang tanya caranya agar mempunyai kemanjuran atau kemanden itu gimana? Ini ala Mbah Kendil. Seperti itu. Terus kemudian yang ketiga ada lagi yang bertanya, Mbah. Ini dari pribadi seseorang, Mbah. Tadi siang saya mendapat pertanyaannya. Kenapa kok dia ini merasa selalu sial, Mbah? Dia merasa selalu sial dari kecil sampai dewasa, kemudian sulit mencari rezeki. Apakah dia menerima kutukan atau harus bagaimana gitu, Mbah? Oke, ini dos pundi, Mbah? Yang dijawab yang mana dulu, Mbak? Kita mulai dari pertanyaan yang pertama aja, Mbah, biar urut. Jadi cara pembuatan tumbal, mantranya, dan bahannya itu seperti apa? Terima kasih. Oke. Teman-teman yang berbahagia, pertanyaan itu sebenarnya sulit aku jawab karena itu merupakan agenda rahasia atau hal yang tidak etis dijawab atau diwujudkan di dalam sebuah layar HP. Namun namanya pengalaman atau ilmu itu, ilmu yang bagus adalah ilmu yang bermanfaat. Ilmu yang baik adalah ilmu yang bermanfaat. Jadi kalau punya ilmu yang baik, dimintai tolong orang, dimintai warah orang, dia tidak mau memberi, tidak mengasih, atau tidak memberikan jawaban, itu juga merupakan dosa. Namun sebenarnya hal ini nggak etis dijawab, karena bisa dikategorikan nanti dianggap pamer atau dianggap itu rumongso bisa gitu kan. Rumongso bisa. Padahal kita sudah bilang berkali-kali bahwa kita adalah manusia biasa yang tidak ada bedanya dengan Anda semua. Betul, saya juga orang biasa. Pernah sedih, pernah susah, pernah ketelatan uang, pernah sakit, dan sebagainya. Sama. Cuma ini kan pengalaman itu berbeda. Karena pengalaman adalah merupakan sesuatu yang dicari. Lah, saya juga mencari sejak kecil. Bagi orang-orang yang tidak mencari, otomatis juga tidak tahu, pemirsa. Jadi yang tidak tahu tanya kepada saya, insya Allah saya jawab semampu saya. Tapi mohon dengan sangat dan hormat, jangan sampai Anda salah terima, salah sangka. Saya menjawab pertanyaan gitu. Tumbal dan wadal nggak sama. Wadal adalah merupakan pesugihan atau mengorbankan sesuatu, atau mengorbankan nyawa, atau mengorbankan hewan, dan sebagainya. Adalah wadal jelas merugikan bagi kehidupan utamanya manusia. Tapi kalau tumbal adalah sesuatu kiat atau usaha untuk mencapai kebaikan. Tumbal itu digunakan untuk menolong seseorang atau untuk menghilangkan ridu, atau sukerto, atau susah, atau malapetaka. Itu berupa barang yang dinamakan tumbal. Tumbal adalah tempat, gendogo atau wadah untuk menyatukan mantra. Jadi mantra dimasukkan di dalam tumbal, ditanam di tanah gitu. Jadi maksudnya itu hanya wadah tumbal itu. Oh iya. Sebenarnya tanpa wadah, tanpa tumbal juga nggak apa-apa, sama saja. Misalkan rumahnya angker, langsung Kelilingi rumah pakai garam, udah selesai. Misalkan rumah sempat dijual, kemudian kasih garam, kasih doa, sudah selesai. Tapi ini adat budaya orang dulu. Kalau nanti tidak dipelajari pasti hilang. Maka belajar tumbal sama juga melestarikan seni budaya para leluhur atau nenek moyang kita. Tumbal itu dibagi 7. Jadi nggak hanya cuma bilang, ah, tak tumbali apa wis krono anu-anu. Lah tumbal alatnya apa? Itu. Jadi kalau kita bicara tumbal numbali wong ya kudu sesuai dengan prosedur pendidikan, prosedur pelajaran, prosedur dari nenek moyang kita gitu loh. Jadi tumbal itu wadah untuk memasukkan atau mentransfer doa atau mantra, terus ditanam di dalam rumah atau di area yang dibutuhkan. Tumbal itu ada 7 ya. Yang pertama berupa telur ayam, yang kedua telur banyak atau angsa, yang ketiga adalah yang berupa bahannya dari kambil gading atau poyo, yang keempat dari gendok, yang kelima dari kendil, yang keenam dari jun atau pali, yang ketiga adalah merupakan barang atau benda atau hewan atau reco atau patung. Itu juga ditumbalkan bisa. Nah, kemudian saya ulas kepada tumbal. Yang jelas tumbal adalah dengan niat baik, bertujuan baik. Kalau tumbal diniatkan jahat itu namanya wadal, bukan tumbal lagi. Nah, misalkan ada seseorang yang menjual sawah tidak laku-laku, misalkan tidak laku-laku. Kemudian dikasih mantra keliling tetap tidak laku-laku, tidak kunjung laku. Bagaimana cara mengatasi? Kalau sesuai dengan ajaran para leluhur, dipasang tumbal, itu pakai telur, saudara. Telur ayam. Dikasih 5 boleh, 1 tidak apa-apa. Kalau 1 di tengah. Tapi kalau 5, tiap pojokan-pojokan dikasih 1-1, yang tengah 1. Kiblat papat 5 pancer, tapi 1 saja juga nggak masalah. Nah, misalkan saya ambil saja, dimintai tolong untuk membantu lurah yang ingin jadi lurah. Ada orang madeg lurah, minta tolong pada orang pintar atau orang ngerti atau sesepuh. Alatnya apa? Tumbal. Bentuknya apa? Kuali. Yang ditujukan kemana? Kepada danyang desa. Setiap desa kan sudah ada petilasan atau perdanyangan. Yang ditumbali bukan lurahnya, bukan calonnya lurah. Yang ditumbali adalah perdanyangannya, gitu loh. Biar nanti danyang mengizinkan. Gitu. Masih banyak tumbal. Bahannya nggak sama, mantranya juga berbeda, niatnya juga berbeda. Tapi kalau tumbal yang nomor 7, bagi saya tidak condong, tidak setuju atau tidak suka. Karena berbentuk reco, gitu loh. Contoh lagi ada rumah angker. Tumbali beberapa dukun ndak megek, ndak apa-apa, tumbali para kiai tidak mempan. Akhirnya apa? Datang ke rumahnya Cina, singkek. Cina itu kan juga pinter bongsi, pinter ilmu. Akhirnya sama Cina dikasih potongan babi. Babi diketok dari del, dipendem langsung demite hilang. Biasanya kan rumahnya di balang batu, kemudian malam-malam itu terus pohonnya dirop, kadang-kadang itu rumahnya itu darah-darah gitu. Kadang-kadang semutnya banyak sekali, ular, kadang ular gitu. Akhirnya kemana-mana tidak kunjung berhasil, malah rumahnya Cina kemudian dikasih saran agar ditanami tulang babi atau kepala babi, malah hilang. Itu tumbal yang nomor 7, berupa hewan atau barang atau reco. Tapi bagi saya tumbal yang nomor 7 aku nggak setuju. Tapi kan merupakan ragam 1 sampai 7, perlu dihitung itu, tidak boleh dibuset. Biarkan saja kita nggak suka, yang penting ragamnya nomor 7 tetap tercatat sebagai tumbal yang ke-7 itu. Tapi yang ke-7 itu larinya lari ke sirik-sirikan, larinya ke setan-setanan. Itu saya nggak suka, itu walaupun pasiennya berhasil gitu loh. Jadi tumbal ada 7, dari telur ayam, telur banyak, kemudian apa itu kambil puyuh gading, kemudian Empluk, terus kemudian Kendil, terus kemudian Jun, Kuali, bersama bentuk-bentuk sosok barang atau patung atau reco atau hewan itu sampai 7. Mantranya berbeda, caranya berbeda, bahannya juga berbeda, saudara. Kalau acara malam ini masa tumbal menumbal dibutuhkan atau diminta oleh teman-teman, ya saya nanti per konten saya kasih bukti. Ini loh, tumbal berarti telur, caranya begini, mantranya begini, bentuknya seperti ini, bahannya seperti ini. Kalau telur dari ayam dan telur dari angsa itu sama bahannya, cuma berbeda sedikit. Taruh empluk nanti bahannya berbeda daripada ayam. Jadi per tumbal nanti satu konten. Tapi kalau ini nanti tidak ada permintaan, ya saya tidak bikin mencontohkan tumbal. Yang tidak ada yang butuh, tidak ada yang butuh kok saya mencontohkan, itu berarti kan pamer toh. Iya. Tapi lah diminta lain lagi itu. Kita membantu. Kita membantu gitu loh. Dia nggak bisa kita tunjukkan seperti ini tumbal itu. Itu setiap tumbal itu mantranya berbeda. Berbeda, kan tujuannya berbeda. Nanti misalkan untuk mencari jodoh, tumbalnya kan nggak sama dengan tumbalnya orang Macung Lurah, gitu loh. Nggak sama itu. Misalkan untuk pelaris toko, itu tumbalnya juga berbeda lagi, gitu loh. Naikkan jabatan lain lagi, agar tidak di PHK lain lagi. Jadi ada golongan-golongan tersendiri-sendiri gitu, saudara. Jadi tumbal itu adalah saya anggap budaya aja lah. Tumbal adalah budaya bangsa negara Indonesia, terutama orang-orang Jawa dulu gitu loh. Kita hanya melestarikan gitu loh. Saya tanpa tumbal juga nggak apa-apa. Atau saya kan tidak akses di perdukunan, tidak akses di paranormal. Saya hanya cukup di YouTube sama di seni budaya, terutama di pewayangan, pangruwatan dan sebagainya. Jadi nggak akses ke situ. Bukan saya nggak mau, nggak. Kalau memang masih banyak yang minta tolong, kadang-kadang sempat saya tolong itu. Tangga-tangga kan juga banyak itu. Saya minta tolong pada saya, tetap saya tolong, tapi saya tidak berikrar gitu. Tidak berikrar maksudnya tidak buka praktek gitu. Saya ingin jadi orang biasa saja gitu. Utamanya saya sisa-sisa hidup saya yang sudah tua seperti ini, saya ingin mempelajari perilaku yang baik, berbaik pada siapapun, kemudian persiapan untuk masa tua, persiapan untuk di akhir zaman nanti. Jadi kita kalau sowan ngarsane Gusti, ben ora abot, ben ora kebutan dosa, ben ndak peteng, biar lancar jalannya itu loh. Jadi kita memang kadang merenung hidup seperti ini, tidak lama lagi pasti meninggal. Nggak ada orang nggak meninggal, nggak ada kok. Yang kecil, yang bayi, yang tua, yang sugih, yang miskin, semua akan mati kok. Tapi kan jarang orang bicara mati, itu kan jarang. Jarang. Yang dibicarakan hanya bisnis, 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 pangkat, derajat, dan sebagainya. Dan yang bicara kematian itu jarang. Makanya saya sering ke kuburan itu tidak berarti saya itu sekedar hanya mengisi konten. Saya juga punya keuntungan, saya belajar keimanan di situ. Saya belajar mati, biar saya takut, saya berhati-hati. Suatu saat nanti saya mati, jadi cerita apapun saya miliki itu sudah hilang kalau saya mati. Tinggal hanya dosa, tinggal hanya kita memikul dengan beban kita pada kita hidup di dunia bagaimana, itu ada pertimbangan baik dan buruknya. Itu yang kita takuti. Gitu loh. Padahal kalau namanya orang mati sudah lupa sembarang. Jadi dunia wis ditinggal kabeh. Jadi nek kono njaluk tulung ya ora iso. Cuma awake dhewe iso nulungi. Jadi abot ini iso dhewe-dhewe, bojo ora iso nulungi, anak ora iso nulungi. Hanya doa mengurangi dari siksa kubur gitu loh. Jadi surga neraka anak nggak bisa, istri nggak bisa, guru tidak bisa. Jadi itu penting sekali bagi kita-kita yang sudah tua seperti ini. Jadi maka tentang kegiatan yang bersifat, apalagi tentang ilmu-ilmu yang bersifat kekamurkaan atau ke pamer-pameran, saya memang meninggalkan karena itu sangat bertentangan kepada perjalanan. Bukan kita merasa baik, merasa suci, tidak, cuma kita merasa berdosa. Lah aku wis amalku wis akeh, aku wis bersih, aku gak cerita reno-reno, malah mau cerita. Anane cerita mergo ngrumangsa wis akeh. Eleke ngono, si akeh klerune, akeh dosane, ben rubah akhlake, ben rubah pakartine, rubah ngilmune, ben rubah ngibadahe. Ngoten. Nah, cerita ngomong ngeten iki awake dhewe ben iso rubah ngoten nggih. Terus yang jelas untuk kita-kita di sini tidak ada unsur apa-apa. Saya ingin berteman, kemudian masuk di YouTuber, kita menambah senang, temannya banyak, dan kita tidak bisa lepas daripada dukungan dengan Anda semua. Tanpa subscribe Anda, tanpa Anda menonton, saya sudah tidak ada arti, tidak berarti, saya tidak semangat. Saya semangat karena Anda semua. Terima kasih atas subscribe Anda semua. Semoga Allah mengganti segala perbuatan Anda, segala kebaikan Anda diganti dengan sesuatu yang menyenangkan di hari-hari Anda semua. Amin. Kemudian apa lagi, Mbak? Jadi untuk pertanyaan yang kedua, bagi kita lanjut lagi, itu caranya, Mbak, biar mandi atau manjur itu gimana? Ya, caranya mandi dan manjur itu adalah mencari yang bikin mandi. Caranya mencari yang bikin manjur. Yang bikin mandi dan bikin manjur adalah sing gawe urip, sing gawe jagat raya, sing gawe nyawa, sing gawe sukma, sing gawe raga, sing gawe sembarang barang. Itu didekati. Dan sing gawe urip itu pasti punya kaki tangan, punya wakil-wakil yang ada di muka bumi ini, yang dipercayakan di muka bumi ini. Tidak langsung jalan teko gluduknya tak wehi kasekten, tidak mungkin. Pada ada lantaran itu. Ada lantaran. Apa nggak mungkin langsung cetuk yang menungso. Wong ciptaane awake dhewe ra iso nyethuki kok. Matahari kan ciptaan nyethuki matahari nyedek lho ora iso. Apa meneh kok Gusti Allah kaduan. Wong ciptanya saja kita sudah tidak mampu berdekatan, apalagi kok Gusti Allah abot. Nah, kita iso nyethuki nang wakil-wakile gitu lho. Zat-zate, ora wakile zat-zate sing dipercaya oleh Allah iki lho tak wae iki ya lantaran iki ngono lho. Apakah perlu puasa atau puasa yang khusus, tirakat yang khusus ngoten? Ya, yang jelas tuh nggak khusus. Ya, pokoknya berbuat baik, mendekat dengan Tuhan otomatis kan mesti syaratnya akeh, Mbak. Poso, melek, apik karo wong, ibadah gede itu sudah dekat, sudah jelas itu. Yang kita bicara tentang berbaik kepada masyarakat, berbaik kepada manusia itu sangat penting sekali karena tanpa itu kita tetap tercoreng sebagai jiwa-jiwa bukan manusia yang baik. Jadi kebaikan manusia akan memperkokoh keimanan dan keyakinan. Kalau sudah punya keimanan dan keyakinan, apapun yang diminta Allah akan memberi. Itu. Yang ranting-rantingnya ya kita misalkan waktu malam kita tahajud bagi orang-orang muslim, bagi orang non muslim, agama-agama yang lain biasanya keluar ke rumah yang tidak ada atapnya biasanya. Keluar di latar sing ora enek gendenge, ning kono meneng, eneng sing madhep ngulon, eneng sing madhep ngetan. Geduk lemah ping terus sambat bumi pertiwine, ibu bumi bapa kuwasa sing ayomi serina sedalune, kula niat kula melek, kula jenengan paringi mandi. Apa sing kula ucapne niki sing tak sabda teko, sing tak cipta dadi, sing tak gayuh bakal munduh. Nah, ngoten jadi teng ngarepan nang buritan ngoten niku. Enten malih sing dateng tempat papan pegunungan, menyepikan diri, munggah gunung, plak wis dhewe nang gunung dhewe, menenge merasakan. Itu mriku mboten usah nyembah setan, nyembah demit, dan banyak mboten usah. Menenge merenungkan kehidupan kita dan menghayati atas cipta karya Tuhan. Kok iso Gusti Allah nggih gunung kaya ngono? Kok iso nggih segara kaya ngono? Upama aku ngene iki sentosa dicemplung segara mesti mati. Upama aku sentosa kaya ngene iki diuncalne kok gunung ceblok ning serahku mesti tekane mati. Berarti aku kira apa-apaan mung nggih Gusti Allah. Seperti itu, menghayati seperti itu. Menghayati dari alam ciptaannya Allah gitu loh. Itu lama-lama dikerjakan nanti jadi wong sekti, jadi orang pinter itu. Kemudian masuk kepada apa itu kali atau sungai, nyemplung-plung lah, nyemplung merasakan. Duh Gusti jenengan maringi tirta, maringi banyu, banyu niku panguripan. Kula tanpa banyu mboten saged urip. Mugi-mugi banyu seksi kula nggih bekti dhateng jenengan. Mugi-mugi kula nangis saleh jenengan, jenengan paringi daya kekuatan. Utawa didiane Nabi Khidir. Amin. Monggo, lek sing percaya dhateng agami, khususnya dumateng Nabi Khidir dibacakan Fatihah berapa kali. Nek mboten ngoten nggih percaya karo sing gawe urip, seksine kula niki sampun tirakat wonten kali, kula riwangi kados ngeten merendahkan diri, kula ngemis-ngemis dhateng panjenengan, Duh Gusti, kula jenengan paring keluwihan. Kula kepengin dadi wong sing ampuh, dadi wong sing pinter benih harus apa wae eling karo Gusti Allah. No pangambali karo Gusti Allah neh panjenengan niku. Nggih. Nah, itu dijalankan montrone omong biasa, bahasa Inggris, bahasa Cina, bahasa Jerman, bahasa Madura, gak apa-apa, bebas. Iya. Itu yang bebas bicara itu bebas. Tuh itu 1000 bahasa pun mampu kok. Wis to sak pirang bahasa jagat ra iso roh dek iki. Wong atine dhewe menange dek roh kok. Lah saya bicara seperti ini lho bicara roh. Iya. Jadi kalau kita itu kenal Tuhan itu luas sekali pemirsa. Iya. Jadi laku apa diterima karo Gusti Allah itu. Asalkan baik. Ya. Kemudian kita ke tempat-tempat wingit. Tempat wingit saja nggak apa-apa. Wah, ya Allah kok saya takut ya ke daerah seperti ini, menakutkan lagi. Ya, terus mikir ya Allah, aku kuwi karo demete wedi, karo kuburan wedi. Lah wedine karo sing gawe urip berarti iki. Lah ngoten. Wong ciptaan sing wedi kok, wong karo gendruwe wedi karena apa ciptaane tok lho wis wedi. Nah, sering ke tempat-tempat itu dengan sendirinya saksinya tempat itu menyaksikan bahwa kamu datang di situ. Kamu nanti kalau repot dibantu oleh kekuatan situ. Iya. Dibantu kekuatan tanah yang ada di situ. Karena tanah itu randomannya nggak sama. Tanah di sini, tanah di situ, tanah di sini, tanah di sini itu nggak sama, pemirsa. Okay. Tanaman tebu saya ditanam di Kediri, Pagu, ditanam di Wates atau di Kunjang, ditanam di Kalidaru, itu randomannya yang berbeda-beda, nggak sama itu. Makanya kalau kita ke tempat A, B, C, D, nggak sama. Bejo-bejo ini sampai nyang tempat randomannya tanah sing ini gede, niku niwangi jenengan. Kuwi cahaya jenengan, kuwi nur jenengan. Random sing lemah lho, ngwehi kekuatan jenengan. Karena lemah niku penguripan, tanpa enek lemah dhewe mati tenan. Lombok niki ditandur nggih panggah pedes, tebu tambu ditandur panggah legi. Nggih. Tanah niku mboten giroh, sing giroh sing duwe lemah atau menungsane. Ora sambat nang bumi pertiwi niku jelek niku. Karena sambat karo sing ora gelem giroh. Sing ora gelem giroh sapa? Ya sing gawe urip. Karena tanah unsur dari 4 perkara ciptaane Allah kuwi. Tanah itu, padahal kandhane menungso itu berasal dari tanah. Lah nyapa sambat karo tanah, sambat karo dulure dhewe malah. Yeah. Jadi nggak salah pemirsa. Yang penting paugerane tetap Allah sing nguasani jagat raya, ben ndak sirik. Jadi tanah-tanah ini punya randamen, punya kemanden. Jadi kula pun kulino nelusuri tanah ngoten nggih. Oh tanah kono ngono. Nah, ternyata kadang-kadang kula niku ngawut mawon sosok bener. Ya mungkin didiwangi bangsa-bangsa randemen niku mungkin termasuk ridane Allah gitu loh. Sekarang begini saja. Banyu sing nang Indonesia niki teng daerah Blitar niku nggih. Sak bening-beninge Blitar niku. Niku lek dipadakne banyu Zam-zam ning Arab niku dilaburatne niku kadohan lho. Nggih. Kadohan bening mriku tak sik apik mriku. Ngoten lho. Niku salah satu contoh mawon. Nggih. Lah sakniki ngeten mawon upamane niku pasir mawon, pasir mriki kali pasir daerah Banten mboten padha apik Blitar pasir niku. Padha pasire ni padha Jawane, tapi pasir teng mriki kali pasir teng Jakarta mriku lek dicampur semen isih apik Blitar. Berarti kan mboten padha niku. Nggih. Randeme nggih ngoten, kekuatan yang ada di bumi itu juga tidak sama. Jadi artinya napa? Ringkese niku kemanjuran kemandian ugi saged dhateng alam. Nggih. Karena para leluhur sing kondang kaloka niku tapane dhateng alam. Sang Darta Gautama niku teng alas. Kanjeng Nabi Muhammad Isra Mi'raj enten Gua Hira niku nggih teng alam. Mboten kudu ngene kabeh, loro mawon pun. Nggih. Sunan Kalijaga ampun niku teng kali mbiyen niku. Nggih. Nah niki ngomongne pendekatan lho niki. Nggih. Jadi carane golek kemati nggih terus-terus ngoten niku. Nek kula ngoten sih yen. Gini pengalaman yang lain kula mboten roh. Niki sing kula omongne pengalaman sing kula nyanyi. Nggih. Kula ngomongne wong liya kula seneni wong liya mboten padha mengke. Kula nyanyi kula dhewe. Iki kula mboten diseneni kali sinten. Mergo pengalaman kula dhewe sapa sing ngelokne. Nggih. Mboten enten. Jadi setahu saya ilmu Dari guru itu hanya 30%, 20%. Mandine saka awake dhewe. Jadi guru merintahne ngene ngade saka ndi tenan. Nggih. Boten terus guru ngilmune ngeweki mantra sekitar selawe. Nah, kita kalau sinau dhewe duwe guru ning jero ning ati iso meliatan mantra, Saudara. Makanya saya bilang, mantra itu tidak penting. Utamanya niat saja, pendekatan pada Tuhan dulu. Tapi mantra juga lebih baik apabila disatukan dengan niat kita. Karena mantra itu unen-unen kanggo njaluk. Lek unen-unen njaluk ora enek, pokoke nyang toko. Sampai nyang toko jebret, niat tuku lombok, niat tuku brambang, niat tuku gula, niat tuku sabun. Mang meneng to mriku, mboten didoli karo bakule. Karena dia ini mantrane, dia ini unen-unene. Ibu kula tuku sabun dijipukne bakule. Tapi sampean ndomblong ngene, lho Pak, niku lho dhuwit 500 mati sangat tadi wong ngemis niku mangane. Tadi wong ngemis. Makanya kula mboten ngremehne mantra, mantra niku juga penting. Karena sarana untuk meminta gitu lho. Mantra no, mantra yo omongan niku lho. Lek ora di mantra yo omongane sampean dhewe niku, njaluk sing kuwasa ngoten lho. Lek ora duwe guru, ora di mantra, yo unine dhewe niku nggih pun mantra ngoten lho. Nggih. Sing penting niat sing apik, niat sing kenceng tenan. Bebasan mandang sak pucak kucing grono anut lasitaning brata. Anut lasitaning brata. Jadi mandeng sak pucak kucing grono ngeten kan kenceng niku. Nah, kenceng ngaten. Nah, jadi fokus ngoten niku. Jroning panuwunan niku merem sajroning melek. Jadi niku merem ngeten niku jane niku melek niku wau. Lek nyenyuwun menteleng ngeten niku mau malah kelilipan mangke malah ganggu rena-rena. Mulane mau nyenyuwun kadang-kadang muni merem ngeten. Nek sejatine melek mripat niku roh endi-endi ngoten lho. Ini salah satu cara to, Mbak. Ini kita sih panjang rapi kan kita durasinya pendek, Mbak. Nggih, ini untuk pertanyaan yang ketiga, pertanyaan terakhir yang kita bahas pada malam hari ini dari oknum, Mbak. Salah satu oknum itu kenapa kok dia itu merasa selalu sial, Mbak? Jadi seperti apa yang dikerjakan itu panggah gagal, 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 gagal ngoten. Dan kenapa sulit mencari rezeki? Terus kemudian caranya, Mbak, agar dia bisa lancar mencari rezeki, terus kemudian nggak sial lagi itu gimana? Ngeten. Allah utawi Gusti Kang Maha Suci dawuh. Sok sapa wonge sing ngabdi marang ingsun? Sing sapa wae bakal weruh marang ingsun? Sing sapa wae bakal eling marang ingsun, ingsun sejane Gusti Allah lho, ora ingsun Bintara lho niku nggih. Ingsun ingsun Gusti Allah kok klerune kaya Siti Jenar iku. Jadi ingsun muni iki dawuhe Allah ngono lho. Kula nirokne namane iki. Sok sapa wong sing percaya marang ingsun, bekti marang ingsun rina lan wengine bakal tak paringi kemudahan. Oh, dawuhe ngono. Jadi kesimpulannya ya pendekatan kepada Tuhan saja. Mendekat kepada Tuhan, ibadahnya ditingkatkan, perbuatan baik yang banyak, amalnya yang banyak, usahanya bekerja banyak, paring-paring takon-takon penggawean sing sregep, kemudian teliti, gemi, taat, tertib dan disiplin, jujur, niku kuncine niku nggih. Utamane niku. Kemudian untuk usaha klenik atau supranatural atau misalkan adat adat juga bisa untuk bumboni ya kan. Nggih. Nggih tirakat kalau nggih saged. Sosok tirakat ngoten niku mungkin nggih nguwuhne nglancane rezeki ngoten. Salah satu contoh ini. Salah satu contoh. Contoh sing kula contone sing kula dhewe, mboten tiyang sanes. Mungkin lek tiyang sanes kula mungkin malah repot. Seneni wong kula mungkin. Pada saat dulu saya punya istri, saya membangun rumah hampir 1 miliar. Semua itu utang, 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 dan utang. Istri saya utang, saya juga tidak tahu. Saya punya anak buah, saya kasih modal-modal uang dari bank. Ada anak buah trader kabeh, sembrono kabeh anak buah niku. Akhirnya bangkrut gulung tikar. Gulung tikar utang kula kathah, bojo kula minggat. Ngopeni anak papat. Sing ngopeni papat bojo kula lunga pedah ontel ora gablek. Apa meneh motor saudara, pedah ontel ora gablek. Ngopeni anak papat nyekolahne kabeh mangan bendina, utang 461 juta. Lah niku terus pundi lek nyaur iki? Terus pundi lek nyaur? Sepeda motor mboten gadah, ondan mboten gadah, beras mboten gadah, duit mboten gadah. Nggih to? Nggih. Metu nyang jaba nyilih motor wong, metu nyang jaba nyilih sepeda wong. Kepercayaan saya sudah habis total, tidak dipercaya orang di daerah sini, saudara. Tiap hari saya menangis malu. Nek anak luwi kula bingung. Kula crita ngeten iki jenengan teng griya kula mang takon tangga-tangga kula kabeh. Nggih. Usaha jujur mboten kok kula niki jujur, usaha jujur. Omong apa eneke mboten kula tambah-tambahi. Jadi kula selama ditinggal istri saya itu utangnya bank 461 juta. Nggak mungkin aku iso nyaur nggih mangan ben ngono kan repot ta. Kadang menganggur, tidak bisa kerja. Kalau orang sudah tidak punya kualitas dan kuantitas, wis ndak dipercaya wong, nyambut gawe golek utangan ki wangel. Nggih. Usaha apa-apa gaduh gaduh gaduh, gagal gagal, bangkrut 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 bangkrut, terus bangkrut. Wis harus bisa bangkrut terus bangkrut. Bagaimana saudara penyelesaian saya? Akhirnya apa? Saya percaya dawuh Gusti. Sok sapa wong sing bakal nyedhek marang ingsun. Sok sapa wong bakal bekti marang ingsun. Sok sapa wong sing bakal percaya marang ingsun. Ngabdi marang ingsun, eling marang ingsun, ora waleh-waleh bekti sembah marang ingsun. Bakal tak udari ribete. Janji ngibadah tekun rezeki ning ketone mburine. Nggih. Jadi cedhek karo sing kuwasa rezeki ketone mburine. Mulane pun gumun enten alim ulama kondang ora nyambut gawe dhuwit teko dhewe ngoten lho. Kathah niku. Wong glopak glape tirpan telepon sugih kathah. Mo acul tangane ciklik nganti owah ngapal tuku ndok ora kuat. Kathah. Nggih. Jadi aja nyepelekne wong sing ngibadah karo sing kuwasa. Gusti Allah niku menjamin kepada hambanya, nek kowe bekti bakal tak wehi sing tenan. Gini bekti kaya ora kasih panggamarate niku kurang tenan niku. Nek tenan mesti diwehi. Nggih. Sing kuwasa niku adil. Karena ada maha adil, maha murah, maha pengasih dan penyayang, maha semua. Mesti mboten ngapusi Gusti Allah niku. Terus kembali, apa ya langkah saya pada saat itu? Pada saat itu saya berusaha semaksimal mungkin sembarang, gagal total gak nyaur utang. Wes sembarang, wes perjudian sembarang kula tempuh niku. Mboten saged nyaur utang. Nggih. Entek-entek kula mepet nih karo sing kuwasa. Tak cedhek nih karo sing kuwasa, ngibadah marang sing kuwasa. Alhamdulillah. Bank niku punya keanehan. 450 juta disudo, "Wis Pak, sampean saur 500 mawon." Nang usahane nggih 2 minggu saged, Pak? Saged, Pak. 3 sasi yo wis, 3 sasi 500 nggih, Pak. Nggih. Kula usaha kang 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 gagal. Wonge teko malih niku, "Pripun, Pak?" "Mboten saged to, Pak, tasihan." "Pripun to sampean, Pak? Niku tapi waktu 3 sasi mboten saged pripun? Kula pun enggek to mriki bolak-balik niku." "Nggih Bang, sudo to, Pak, sampun sak monten." "Lho, utang bank napa saged disudo?" "Memang ajuk ini kepalane ngomong anak kula kathah, kula ini pengangguran, nggih kula usahane jenengan saged sudo." Ya wis munggah. "Saged, Pak. Bang Gede saged anu sudo kantun 350 juta mang saur." "Nggih." "Oh, Mas, sampe dol mana pengen payu menggerak 500 bathi jenengan niku." Lah akhire kula usaha malih aja lho, omah. Omah kula dhuwur iki mboten payu omah kula. Mergo ning totokan digedhe wong, disirik wong, mboten pajeng. Tapi pindhone sertifikat nek bank niku angel didol. Akhir gagal total. Bang moro malih dung-dung, "Pripun, Pak?" "Beh mboten saged to, Pak. Usah mriku-mriku enten-enten." "Nggih Bang sudo to, Pak." "Lah pun disudo ngoten napa kok sudo?" "Pun to, lek saged disudo mengke perusahaane. Karek 250 juta. Nggih pun perusahaane." Munggo deng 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 deng. Bang teko malih, "Pripun, Pak?" "Beh mboten saged to, Pak." Tasik abet malih. "Nggih sudo malih, Pak." "Pripun, Pak, disudo malih?" "Kantun 150 juta." Nggih pun, saya kula usah nih, usah deng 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 utang plek mboten saged. Bang moro malih tumuk-tumuk. "Pripun, Pak Bintoro? Pripun, Mbak Kendil? Panjenengan kok pengendikane kok mencla-mencle, omongane ra kena digandul." "Kula niku mboten mencla-mencle. Mergo semua kahanan. Napa diwalik mawon nasib jenengan kula pek, kula mangpek nasib kula, kula walik mawon." "Nggih pun ngoten, Mbak Kendil. Jadi kula ngaten nggih pun usaha. Ning Gusti Allah dereng marengaken lho, Mas." Nggih. Akhirnya napa? Mansur, ya wis. Anu, kapan-kapan golek, anu Mas, tulung Mas, kan yuda malih nggih. Wis sampean tanda tangan. Lho, tanda tangan rek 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 mengajukan datang pusat. Medun malih. Pak, sakniki enten 75 juta, utang 460 juta katon bayar 75 juta. Sampeyan saged mboten? Kulo sakne, Pak. Wah, kulo kaya tenan-tenanan niku. Wah, kulo kita itu lho, wes wis iso lek 75 juta. Omahku tak dol separuh itu ora. Akhirnya mboten saged. Oh, kok mboten saged. Mboten percaya tiang-tiang kalih kula niku. Nah, akhirnya napa? Kula nyuwun nyedek malah sing kuwasa. Sak pol-pole. Wis teng pundi dalan, sing penting kula niku pokok mboten sirik, sing penting kula niku mboten ngapusi wong. Sing penting kula niku bener-bener ngadep sing kuwasa tenan. Pagi, siang, sore, malam percaya bahwa Allah akan menyelesaikan utang saya. Saya yakin itu, saudara. Saya yakin Allah pasti menolong saya. Jadi pendak mulai kalau mau bengi ini kula namung nyawang omah, "Ya Allah, omah, lek pengen kowe dadi jodohku, aku iwang nyaur utang yo." Omah ini udah omong. Loh, omah itu saksi loh, saudara. Omah itu saksi, bisa bicara loh omah itu. Alam itu bisa bicara loh. Percaya sama omah bisa bicara? Percaya enggak? Contoh, enek omah. Omah boleh tekan 500. Lha omah elek mboten percaya omah. Omah iki mesti 200. Lha lek muni dhewe tadi. Nah, terus enek mobil, mobil Xenia. Enek wong muni, "Xenia ngene paling 7." Mboten mungkin. Mobil omong, "He, ngawur menungso. Aku ki 100 juta punjul." Mobil omong niku. Makanya omah niku seksi. Makanya kula pun ngerti. Tak jak omong omah, "He omah. Aku tulungono, ya toh. Kowe kudu bebas saka utang." Tiap malam mulih dalu niku ngoten. Nah, akhirnya karek 75 juta, terus mesti Bang mulih malih teng kantor ngoten. Rusak dang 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 dang, wis teng pundi mawon ngantos mulih subuh-subuh mboten angsal akhirnya. Akhirnya Bang moro malih. "Pripun, Pak Binto?" "Beh, sampun mboten kuat lho, Pak." "Lha piye?" "Beh, pun kula pun manut, kula dipun eksekusi, disita pun manut, Pak. Kula wis teng buk-buk kersanipun kapan kula niku minggat ke griya kula usungane. Kula tantang Bang malak niku. Kapan, Pak, kula minggat ke omah niku?" Akhir Bang mesakne. "Bang mesakne pun, Pak, kula sudah 35 juta." 35 juta, Pak. Dari 461 juta, kantun 35 juta. Mang bayangke niku. Kula nyumedhek mana sing kuwasa. Wis tuwi ra ketemu wiritan bis nganti bathuk lara. Bahasa menyantek pirang-pirang kilo, ibaratnya ngoten. Wis nah, akhirnya Bang ora deng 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 malih niku. "Pripun, Pak?" "Beh, kula pun prasah, Pak, pun boten saged kula ubah polah niku." Oh, subang niku. "Sampeyan niku pustaka keringan kaya ngono. Sampeyan ngene ngene ngene. Tangga sampeyan pun kula sitani si A, B, si B, si C, si C, si F tak sitani kabeh, karek sampe tok sampe tak masak ndak ngerti." Ngoten nuni si Bang niku wau. Lha kula nggih nesu. "Lho, pun ngelokne kali kula, Pak, manglokne sing gawe urip kula ngeten iki mergo lakon aku. Napa lakon niku anu sampeyan gelem lakon kaya kok tak sedakne sampeyan opo piye? Tak sedakne sampeyan wani?" Ngono. "Nggih ngoten pun ngoten, Pak Bintor pun nyedakne." Grebang ngono wesu ngamuk-ngamuk kula tak sedakne wedi piyambak. Saking kula pun pegel tenan. Kula dilok-lokne ora kena dipercaya. Mergo kahanan kok kula mboten ngapusi. Mergo kula ini bangkrut sing ngentekne anak buah dan sebagainya. Kula niku usaha nulungi bocah nganggur-nganggur tak dadekne wong jebul bangkrut. Jadi kula rumangsa mboten salah. Kula sedakne wedi terus langsung, "Nggih pun, Pak. Nyaman usaha," terus wangsul. Ending nyeneni jam 2 moro beto Kentucky sak godi niku. "Mbah Kendil," kula pedan. "Napa nagih malih niku?" kula ngoten. "Mboten, Mbah, anu maringi kula asal rezeki." Bar nyeneni kula duwe Kentucky sak kresek, pemirsa. Kaya ngono lho sing kuwasa. Gusti Allah kados ngoten niku. Akhire napa? Akhire dugi malih ing Surabaya. Kesempatan lagi hanya 25 juta. Utang 461 juta. 461 juta niku mboten sedikit lho. Itu tidak sedikit, banyak sekali untuk orang-orang seperti saya, orang-orang yang nganggur, orang-orang tidak punya sawah, tidak punya tegal, tidak punya usaha, tidak punya jabatan, tidak punya pekerjaan. Saya sejak kecil hanya kluntang-klantung ngulang doro PLO, pasukan lali omah. Jadi kula nek teng tempat-tempat keramat diarani kanca-kanca PLO teko, pasukan lali omah. Iku namung senengane turu-turu teng papan-papan sing ora genah ngoten niku. Ning kula niku ayem ngoten niku. Jadi kula niku turu teng kasur tasik tuwek niki. Sik nom-nomane nggih dateng lemah ngoten niku, namung gledak ngoten mawon. Terus utang 461 juta. Namung ken bayar 25 juta. Akhirnya kula mubeng-mubeng antuk utangan 25 juta. Akhirnya sing beresi anak kula malah. Mboten kula. Anak kula nekat lunga teng Malaysia, mulih nyaku lho Pak 25 juta. Utangmu sauren duitku iki. Lah utang datang saudara saya disaur oleh anak saya. Saya ndak sama sekali ndak nyaur itu. Nyaur anak kula. Rumah kembali. Kesimpulannya dos pundi niki? Kesimpulane waton percaya karo sing kuwasa, dalan mesti diparingi. Penyelesaian mesti diudari. Nggih. Kuncine percaya karo sing gawe urip. Lah ora percaya ora iso dadi. Utang pangati nyaur secara akal mawon ya kangelan kadang disita omahe. Tapi notok tenanan. Ngantos kula niki pasrah omah kula sita bene. Malah tak tantang tak penyita, malah ndak disita malahan. Lah mek tangga kula niku malah digandul malah disita malahan. Nggih. Lah niku disita omahe. Disita. Mergo napa? Keyakinane Gusti Allah tipis niku. Nek kula mati urip kanggo Gusti, mati urip kanggo Gusti, ngoten lho. Uripku ibadahku dan sebagainya untuk Gusti. Nyawaku wis kabeh kanggo Gusti, tak serahne kabeh. Nggih. Wis pasrah, omane sebuk bene. Anak kula pun kula tarik. Le, iki omane sebuk bene. Tok, sok bapak iso gawe omah nek. Ya Pak, gak apa-apa wis aku nyanyi nderek. Anak kula manut kabeh niku. Sanipun gedhe kabeh mapan dhewe-dhewe pun. Nggih. Kula pun mboten ribet-ribet karena golek pangan sak entuk-entuke. Dadi kula niki nggih mboten tiyang sugih. Kula niki nggih mboten kok lancar rezeki teka-teka mboten nggih niki. Mangan nggih sak eneke. Kadang nggih dhuwit, kadang nggih mboten, kadang nggih telat, kadang nggih mboten. Mangan sak cukup-cukupe ngoten. Tapi kula pun trima ngoten lho. Sebab dasare kowe kudu trima ing pandum. Nggih. Gedhe cilik rezeki ditampa alhamdulillah. Karena mau bondo donya mboten digawa kok. Bondo donya mati mboten digawa. Nek ora di donya nggih repot. Nggih. Nggih ta? Karena awake dhewe tasih urip. Nah, terus kesimpulane kanggo sing rezekine angel sing ora lancar, siji sabar, loro nrimo, ping telu usaha, ping papat doa. Nggih. Nek sing lepas sing muslim nyuwun dateng alam. Gugat makayangan. Kayane pundi? Nggih teng griyane Gusti Allah mriku gugat. Duh Gusti kula niku hamba jenengan. Pejah gesang kula teng jenengan. Hidup saya, mati saya, sehat saya itu karena jenengan. Nggih. Tolong jangan turunkan. Ya Allah, turunkan seperti Allah menurunkan kepada nabi-nabi yang perkasa. Turunkan mujizat kepada saya. Seperti Tuhan menurunkan tongkat kepada Nabi Musa. Tongkat dicandak sahabat mak blok segoro pisah. Lho niku lho menapa masuk akal lho. Ukur namung sak tongkat dipuk blok ngoten mawon pun segoro pisah. Kekuatane dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi kathah sing diwe mujizat Gusti Allah niku. Ya Allah, berikan kekuatan saya sing kanggo ora ndek bojo, sing ora ndek pacar. Ya Allah, turunkan mujizatmu seperti Allah menurunkan Nabi Yusuf yang sangat disayangi oleh perempuan-perempuan yang cantik. Okay. Ya Allah, berikan mujizat Nabi Yusuf seperti itu kepada saya. Turunkan di tangan saya ini ya Allah. Tangannya aduh di tangan ini ditempel dengkul. Ya Allah, turunkan mujizatmu untuk saya ya Allah. Itu banyak nabi-nabi yang duwe mujizat besar dari Allah itu, termasuk Sunan Kalijaga, termasuk Kanjeng Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman lho bojone atusan iso ngopeni. Karena apa? Percaya karo Gusti Allah. Atusan bojone Kanjeng Nabi Sulaiman iki. Nggih. Dadi jenengan nek nyuwun rezeki mawon mboten abot. Nabi Sulaiman iki lho bojo sakmono kene iso ngopeni kabeh. Terus sik sugih bondo ra karuan kae niku. Karena percaya Gusti Allah, sampai kewan-kewan jak omong geneh. Nggih. Saking percayaan Gusti Allah niku. Jadi percaya niku penting lho. Ula weling niku lho, Pak. Kabeh padha rawani mateni, tak sebar ya biar ae ula weling. Lek panjenengan kowe milik urip mlayu. Golek milik mati, tak ruwat. Tak pateni aja obah aja polah. Tak tutuk tuk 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 mati telu niku. Mboten obah mboten polah. Nggih. Karena percaya Gusti Allah kula punang ngoten lho. Dadi terus lho ono Mbah Kendil percaya Gusti Allah mesti sugih, lancar ekonomine mesti ayem tentrem. Mboten sami jenengan padha mawon. Nggih. Mboten kula niki mboten sugih, nggih mboten ndek napa-napa. Ning kula usaha tentrem, sak oleh kula pangan krana kalih bojo anak kula kurang ya dianggep poso, dianggep prihatin, gini nek turah ya alhamdulillah ngoten. Nggih. Dados niku kanggo sing rezekine angel sabar nrimo ing pandum usaha sak oke-oke nyedek karo Gusti Allah nyuwun karo Gusti Allah, ya Allah saya minta mujizatnya seperti kau menurunkan mujizat kepada Nabi Musa, tongkat yang bisa membelah samudra. Turunkan rezeki pada saya ya Allah hari ini ke tangan saya meneng tek. Memang sak pol-pole nganti setengah ngantuk. Nggih. Cuma siut ngono oleh ilham. Oleh bisik toleh impen. Ora iku mung ora itu sesuk nglakoni, sesuk nglakoni, sesuk nglakoni, sesuk nyuwun-nyuwun. Akhire kok dicethuki tenan karo zat ya Allah, bukan Allah lho, zat lho ya. Nggih. Utusan lho. Atau karomah Allah lho nyethuki, salah tampa lho iki. Jadi seperti itu saudara. Jadi kita bicara tidak ada unsur apa-apa. Saya bicara berdasarkan pengalaman yang saya lakukan gitu loh. Sampun ngantos salah tampa kula sombong, kula komitan, mboten kula ngakoni mboten pinter, kula ngakoni mboten sugih. Nggih. Nggih melarat nemen kula niku nggih. Tapi kula niku bangga wae kesehatan sing kaya ngene. Kula bangga nek kesehatan kados ngeten niku sing sugih blekedu mangan sego mboten saged kathah kok. Syukur jenengan. Sing lumpuh sugih lumpuh disulungi kursi roda kon ndi milik mlaku ya ndak iso. Lah kula niki saged mlaku ketah kula syukuri. Saudara gitu ya. Nggih. Jadi yang jelas rezeki minta kepada sing nyiptakne rezeki yaiku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Atau Gusti Kang Maha Gusti Widiwasesa, Gusti sing gawe jagat, Gusti sing nyiptakne hamba sak muka bumi niki. Nah, Gusti zat siji sing bakal ngayomi kita sami. Gusti niku namung setunggal mergane nggih. Dadi carane kula aturaken dhateng jenengan sami wonten kekiranganipun wonten tumpang sanggen kula matur pangapunten niki pun jam 3:30. Kula niku janji jawab pertanyaan jenengan mesti 3:30 utawa jam 3. Krana napa kok ngantos dalu? Ya muga-muga omongan kula niku mandi ngoten lho. Jenengan lakoni sing tertarik kali kula, sing demen kali kula terus dilakoni muga-muga kasil. Lah ora kasil nggih pun grundel wong kita itu kan membantu kok. Nggih. Ora kasil pun grundel niku kan usaha saya membantu tanpa ada demplingan napa-napa, tanpa kula mboten njaluk duit. Nek kula niki mungkin njaluk duit teng jenengan kabeh. Mangelikne kula. Kok kula kok SMS njaluk duit terus njaluk pengobatan carane terus njaluk duit, mang elikne mang seneni kula. Kula seneng sampean seneni, mergo napa? Terus kula hati-hati, kula eling karo sing gawe urip. Nggih. Terus kasare, "Mbah, kula mang tunggale, nggih kula mbanten." Lha mang cukupi kula teng mriko numpak bis. Ngoten. Mulih ra nggo dhuwit gak apa-apa, sing penting teng dalan kula dingoni, ngoten lho. Nggih. Mboten kok meneh kudu disangoni, Pak. Yang sing penting niku kula mboten dadi repote jenengan, jenengan mboten dadi repot kula, ngoten lho. Nggih. Karena oleh napa ngoten kok dilakoni? Oleh nggih ngamal kebaikan benjing dijoli sing gawe urip mbok ora benjing sakniki terus kula asal tanggapan kathah anak kula penalek nyambut gawe ngoten no. Nggih. Dadi ora kudu sak kalau oleh duit mboten. Ngoten. Teng wong Jawa niku ngerti kok. Ngerti ditulungi niku ngerti mboten sah muni, mboten sah ngarani, pun ngerti. Lah ora kasil wae pegal. Nggih. Wong njaluk nulungi wong ora kasil njaluk dhuwit. Ya sing kowe dhuwit niki sing mboten purun. Ngoten lho. Jadi lek kasarane kula duwe-duwe nggih purun wong duwehi kok. Nggih. Purun duwehi ngoten. Tapi kula mboten purun ngarani, lan kula mboten ngarep-ngarep masalahe niku. Duwehi berarti rezeki Gusti Allah teng kula mboten duwehi kula tulung ngoten mawon diperintah Gusti Allah kon nulungi wong. Nggih. Selesai teman-teman. Jadi seperti itu. Saya itu seperti ini bicara gitu loh. Jadi memang dasar saya memang baik, maksudnya ndak punya unsur-unsur yang lain. Terus melek ben terkenal, ndak terkenal. Saya tahun 94 sudah terkenal se-Indonesia, saudara. Nggih. Nama saya Mbah Darmo Sudar sudah menguasai jaringan Nusantara, bahkan Singapura, Pak Iwan nate njaluk tulung kula lek nggih sombong-sombongan mau. Tapi kula nggih panggah melarat, ngoten lho. Nggih. Tayu daya kula sedina 100 punjul, bendina niku. Tapi nggih panggah melarat wong kula mboten njaluk dhuwit marai. Kathah sing ngelok-ngelokne kula nggih, ngoten lho. Tapi alhamdulillah umur kula nggih panjang, kula sehat, ngoten lho. Jadi lek jenengan boten percaya kenging mlusur teng alamat kula, kula teng mriku teng Tangkilan Padangan, Kecamatan Bo Kediri. Niku alamat kula nalika buka praktek. Kena dicek, disurvei, kula ngapusi tiyang pinten sinten tangga napa sinten, dicek ing pasien kula sinten, kula ngomong ngeten kok pasien kula merasa tertipu, mang muni teng HP. Kula dihapusi Mbah Kendil mang muni. Mboten manggi kali kula. Monggo. Sebab rumangsa kula niku mboten nate aneh-aneh niku. Nggih. Tapi nek dhuwit-dhuwit nggih kula tampani waton dhek ikhlas. Nate dhuwit-dhuwit 600.000. Tak balekne separo wonge emoh. Tak parekne langgar. Sing 300. Sing 300 kula kantongi tak oleh bojo kula ngoten ya. Mari napa nggih repot slametan niku opahe olah-olah ngoten lho. Biyen niku tukang slametan, sakniki pun mboten teng jalan niku. Nggih. Siyen kula niki sing slametan sedina ping 30 dina niku. Tapi niku kula lewati sakniki pun mboten ngoten nggih dalan sing mboten resiko, dalan sing mboten ngrepotne tiyang. Gusti Allah niku butuh namung nyuwun krana doa pun cukup wae. Tapi jaman semono kula dereng paham, dereng ngerti, dereng genah. Murana wong tambah ilmu niki selot-selot. Saya tambah, saya tambah, saya tambah, tambah. Ngoten mboten langsung pinter, mboten langsung ngerti, saudara, nggih. Terus niki kula pun jawab ngantos kapet tanah. Wonten kelepatanipun kula nyuwun pangapunten. Mergo menungso niku kedunungan dosa, kedunungan salah, kedunungan keliru. Sak api-apike wong mesti enek eleke, sak elek-eleke wong mesti ana apike.